Monggo Bapak yang punya lewong. Pakai lighting. Tadi Bapak yang punya lewong kemana ya Dek? Nih Mas ya. Yang mana ya Mas ya? Sudah lunas belum Mas? Belum Adik, nih Mas keri-keri. Apa-apa, ya Allah. Pak Mengen kita Pak Wis kondur kali Dek. Oh udah, ya enggak apa-apa. Dikini saja, yang penting kita tidak punya utang. Ya. Sabdo Pandireto Ratu. Bagi aku ya. Yo, alah. Sabdo Pandito Ratu. Yo ingin sisihku Mogi Gusti nglilani tresnaku bakal ditawa mati Wanita Jaya lho iki ya Keri-keri Aja Dek. Ada penyanyinya itu yang sing sok nyanyian aku lho, aku jenenge lali. Penyanyi nek alam.
Yang nyanyi duet tadi. Udu penyanyi Bukan. band kuwi lho, apa penyanyi wali apa sapa kuwi iki lho, Mas. Anda. Lah ya Masnya itu yang pakai Iklim baju ya? putih itu loh. Iklim betul. Apa jiwa-jiwanya ki aura-auranya ki Iya. kayak penyanyi Kita gitu tak loh. kenal maka tak sayang ya, Kamplang. Dio. Sayang. Oke. Selamat sore Abang. Mungkin Abang punya lagu? Punya lagu enggak Masnya? Anda dipisah. Mami lagu Mami, apa? Mami mohon lagunya izin. apa Mami? Mungkin lagu pop. Didi Kempot. Baik. Apa itu? Aku Bebas. sengaku Oh, salah. Sendang Biru. Sendang Biru mah bukan Didi Kempot, Mak. Nanti maminya lagunya, yang penting lagu dari almarhum Didi Kempot. Ya, lagunya gitu loh Dik, yang Cendol dawet ya oke, pamer bojo. baik, pamer Oke. bojo. Tutup saja. Nggih. Sabdo panditoraku merengis seliraku Yadya ing sisihku Mogi Gusti ngelati tresnaku bakal kinawa mati Ini langsung dikasih aja ya Pak Gino. Kalau lu gak bisa diam, gue lempar lu. Bapak Sandri Bersama masih bersama Vicky. Doni Tajaya. Nanti buat pasukan Bresmen ditunggu ya. Siapa yang biasa nyanyi siapa? Nanti diajak ke sini ya. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ono gunane Dik bagus Hatiku tansah nelongso udah nangis sasa saben dino tak kuceli tak tresnani ora iro wong tansah pusing nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotke marang wong liya. Ibu Sandri nonton enggak, Dik? nonton Nonton. Ibu Sandri sehat-sehat ya Cikarang. usahane ya lancar iki juragane Ciki lho iki Iya siap. Sepenting kok cair. kok tak tak kon TF Bu Sandri nanti tak kirim nomor rekeningnya. lilo aku kudu lilo lilo kowe birembung wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa Donita Jaya. Lek sumban tete. Wong bahasa lenteng aku. Masuk deh. Opo kabeh lakonku kowe tega larane hatiku
niki siksa ke sampun. Mas Andri sudah nggih. Habis lewong baru ya. Ya. Sana. Ya. Ada bos gilingan. Lagunya apa? Yang itu kan dulu. Gala-gala. Oke. Pak Tugio. Masih ada Tugio LC sama satu. Bapak sinten, Pak? Sampai ini Bapak Tugio. Goyang Bapak. Yo, yo. Tak goyang kemana-mana. Monggo Pak Tugio. Monggo bosku. Siap. Iya. Siap. Monggo Pak ditemenin Pak joget. Pak Tugio. Lewong engang di tanah Jambi. Dadya ati sawiji. Senadyan abot tak lakoni. Bapak Pak Tugio, Tugio. kalau HE itu ibarat parkir sedang parkir dulu gitu loh Pak. Iya. Sabdo Pandito Ratu ya Dek Pak. Kak Eva sama Bapak Tugio nih Mas, ini tak cariin sini. Ditemenin biar temenin Bapak sini loh. Nah. Asik asik asik. Asik. Ayo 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 ayo. Sama siapa nih Mas? Sabdo, Kak Sabdo. Alalalalalala. Iya ada. Tali kotak masih. Tak janganlah kemana-mana. Deva, bos Tugio masih ada tali kutang. Oh iya. Kita bosnya tali kutang. Hae, wayahe, wayahe. Wayahe. Ngeri, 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 ngeri. Aja,
Iya, Awas makanya. warna birune lho, Pak. Masih tebel. Oke. Di sini saja sampai subuh. Ya. Sabda Pandita Ratu tali kotak masih merengas seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lirani tresnaku bakal dinawa mati masih tali kotak nggih Mas Tugio. So niki spesial kagem Bapak Tugio. Nanti setelah Bapak Tugio monggo niki Bapak. Yuk. Donita Jaya. Jur malah lali marang aku sithik mesti nasu terus ngajak adu jokono apa
Jenang gula ke sampun katur spesial Bapak Ibu tamu undangan sambil menikmati santap siang dia masih bersama Donita Jaya Camosari. Mbak Bumin, Pak Dekati Noiko, Mbak Selastri Jakarta, Tirawira, Waalaikumsalam. Aja sumalang wong ayu tresno kuwi kira bakal Layu ya karepmu, ora layu ya karepmu. ora suwe nggonku bali iso supande ana ing sisihku. Kangen ati ora sama Mas Ginto. Doeling to Sing Mas. merasa balungnya tuwek aja sampai bawah. Balung Balung tuwa iku tilik. Wis do tuwa ki aja sampai ngene iki ngisor iki loro. Mesake Dek Eva. Asam urat. Asam urat. Iya. Iya. Kakean kakean XXNL. Yuk, tuh, wah, kak. Apa mau?
Apa? Ya ilah. Tuh, Tua bangga. Ayo. Men. Tua gak. Apa kowe ra kelingan? Bahagia buat keluarga besar saya Pulajan, Mas Mante, Mbak Mante, Samawa. Nanti anakku bocah dulu. Nah, bagian kepalanya tolong. Big loh. Apa kowe ra kelingan? Monggo Pak. Matur sebangun. Matur suwun, barokah barokah. Duduk, Dek, iki jangan ada dusta. Ibaratnya iki wong dodolan oleh pelaris. Pelaris. Piye-piye ke dagangan Adik, tunggal guru aja ganggu, tunggal bapak aja godho, brambang abang nyimpang, brambang putih nyingkreh laruis. Laruis. Ternyata masnya fotografer ya? Iya. Monggo Mas, joget. Donita Jaya. Yuk. Joget. Kita dansa. Ayo. Sambat karo sapa
aja lali pawelingku kemono nimas janji-janjimu aku kang setya satu nganti sairemu Ayo dancing, dancing. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rindu muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe budi Sarapan Ayo Oke Deva, Sudah Stefani. habis. Nggih. Bapak. Mungkin Bapak Salim. Bapak. Saben bengi nyawang. Dene Mas keri-keri. Dalam. Aja dibubroto nino. Lho lah aku arep macet. Nah, marep ngene ben Oh, ngene. kepenak. Nah, mosok diparingi bruto. Iyalah yalah. Mas Fajar ki nyawangi ben kepiye ngono lho, ben keri-keri. Oh ya oke. Konangan. Niki soalnya dene Pak Mas Mbok monggo joget. Dedek nih Mas keri-keri nembe garbeni dadi anu kan ngeten mungkin ndek gogrok. Ora. Anake ora. sapa iki anake sapa? Iki isine asetku kabeh. Wah, setmu kabeh. Asetku Melu kabeh. andil ya, Dik. Heeh. Mm-mm. Ya kalau kadang-kadang Pak No kalau manggil Nimas Setiawan itu setia dan menawan. Jangan salah paham ya. Ya, oke. Insya Allah dididik Nimas itu menawan dan selalu setia. Nggih. Lalu ngono lho Mas Fajar. Setiap tikungan ada. Yan mamajan mau nganggo jahan kecong apa dik kecong? Mau nganggo janur kuning kembang wae weton
Mas Fajar lenggah mriki wonten wilayah pundi? Wilayah pundi? Buka wonten Tapos. Tapos. Insyaallah mungkin nek kita melewati Tapos, kita merapat ke mampir ke baksonya Mas Fajar. Gratis ya Mas. Nek gratis ana timbuh ngono ra isin. Ya Pak ya. Oh ya tenang wae, nomor rekening aku ya ora Mas kabotan Fajar, lho, Pak. Mas Fajar nyun sewu, WA-mu lebokne WA-ne Dik. Engko WA-mu lebokne WA-ku. WA-ku. Ya WA-ku, ya Allah, ya Allah. Lah menyambung silaturahmi lho, Iya, Mas. insyaallah berkah. Yen memajang tekan kene Dik. Pacitan no. Kowe tekan Pacitan no. Pacitan Sarawi. Dekni Mas keri-keri, dekni Mas keri-keri. Ape? Panas aman? Panas. Penak kandhani kok, Pak. Ora penak. Panas, piye. Pak. Dibuka sithik bener panas. Dek, Dalem. kamu siap jadi tisunya Mas Fajar enggak? Keringetan loh. Oh lah siap Mas, pakai tisuku. Tisunya kamu jadi tisu. Aku tadi tisu. Lah tak lapi ngene Mas. Ya Allah. Oh pucuke. Ya oleh loh Mas. Ya Allah. Ala. Lanje. Panas. Udian. Nih Mas Fajar kayaknya ini belum nikah deh. Belum nikah kan Mas? Belum. Oh pantesan keringetan cerai cewek. Anu iki hatine berdebar-debar loh Mas. Ya Allah. Soalnya cewek agresif. Jane aku ki ya lemah lembut loh. Alantut. Ya Allah hatine kedut-kedut Mas. Masa atine Dek? Aja kedut-kedut, aku ya kedut-kedut iki. Panas sudan aling-aling capek gunung. Tekanan di man? Tekan Wonogiri, tekan Giri Marto. Tekan Giri Marto. Nadyan wadon sarata. Dek zaman berjuang jur kelingan. Pae monggo joget. Anak lanang biyen tak opendine saiki ana jadi Mas yo, tak tinggal ya dia ya, masa bareng Mas Fajar.
Mas Kinanti, Mas Larno, siang Masku, Derajat Bayam BDN, Mbak Lucy, Lek Sumbang, Wahyu. Mas Wasno Dek nih Mas. Niki mengke wonten pamundo telagunipun Kesandung Tresno. Bu Besan sederekipun Kesandung Tresno niki mengke wonten Roro Jonggrang, ugi wonten Pepeling nggih. Kadang-kadang saking Donita Jaya langsung gaske Roro Jonggrang juragane bakso. Iki wis ditokne lho Mas. Apane, Ayo Dek? aja suwe-suwe. Syukur bisa nyawa. Base duet sama Nimas Keri-Keri. Ayo. Spesial kagem juragan bakso Mas Fajar. Juga dulur-dulur sedaya mawon.
wis lagune monggo napa kali dipersiapkan. Setiap jati mas. Oh, siap. Nanti diputer ya. Sekali Dik. Sehat-sehat selalu berkah barokah lancar usahanya. La ilaha Alhamdulillah Dik. Mulakno to Dik? Iya, tadi Loh. sudah masuk berapa? Sudah masuk 50 juta alhamdulillah. Ah, ya, dari Bapak siapa? Bapak hamba Allah. Kok Dek Eva, banyak ya? ya. Bang. Nanti kesandung Tresno. Asmoro. Mas. Kandung Asmoro. Sandung Asmoro. Nggih, nanti
spesial katur Bu Besanku. Oh iya, siapa itu? Bu Besan Boleh Purna. disepil. Boleh disepil nanti tak sepilkan nanti sedikit Oh, aja iya. nanti tak sepilkan Oke, sedikit oke, saja. oke. Ujungnya apa? Brewoknya. Depan nama depannya. Nanti ujungnya Aku saja. tahu. Siapa? Depannya P, belakangnya I. PI. Juragan anu Dek. Ya. Oke. Yo dumateng Bapak Marimin angin pun kados tamu sae. Monggo Bapak asik. Asalale. Nempi. Se. Doyan motor enak. Jebul kaya mung semene. Prasetyaku ra ono nyatane. Janji tresno nganti mati. Aku dewa Bathara aduh nyawa kula nyuwun pangasama yen urip enggal kapan Hae Pak Ros. Alah, rogoh-rogoh aku mah ngilu lho, Mas. Lho, Pak Ros, Mas. Pak Ros butuh bantuan mboten, Pak? Oh, salah Dek, warna. Dek Riana. Mas. Kok ngilu ki piye to? Lah di rogoh-rogoh. Masa ngilu? Aku ki sensitif, Mas. Melu. Mangga mbiyen mula. biyen mula aku lilo Ika krama krama lan manut liya ngalayo mujiku bisa langgeng salamiya
lagu napa? Dek, lagune napa? Sepindah malih iki. Tahu nono windo nono apa? Ninggal katresnan. Bapak napa melih? Anake sapa? Bar anake sapa ninggal katresnan. Dong ora ya? Mas Ora. tinggal karusan sik wae, Mas. Iya. Ya, Mas. Oh, apa? Napa Pak Dek? Oh, ndak ilang makanya dirogohke malih. Iki nih anu anake sapa sih? Oh ya. Biyen mula. Biyen mula aku lila. Ikong Rama.
Pak siapa yang namanya Mas? Oh enggak tahu. Pokoknya yang punya Darista aja. Ayo bosku. Monggo bos. Yo. Mungkin Mas sang pakai kacamata ditemani joget monggo Mas. Yuk. Joget aja. Ngawer aja nggak apa-apa. Nggak bisa joget ngawer. Songgo. Kayaknya Monggo bos. bosnya sudah mulai rogoh-rogoh loh Mas. Dek, Lagi Iya. goreng apa Dek? Rogoh-rogoh Mas. Doriana duduk sini. Oh, Nanti lagu dipersiapkan kedua. nggih Pak nggih. Mungkin nanti kedua lagu-lagu lagunya berikutnya apa? monggo napa melih. Lagunya apa? Apa? Mano? Laraning lara. Enak manuk. Kelangan. Manuk cilik gaya. Kuwi bekmu to Mas. Iki anu nggih aksesoris kok, Dik. Oh. Sintan niku lenggah pojok dele ana mburi Gale ana mburi. mekane sajae ana sing diwedeni yo Doni Tajaya Monggo beksa lo bosnya joget Nggak bisa. lagu ini apa boleh monggo dipersiapkan Bubuk Asmoro Bubuk Asmoro. Masukin Mas Bagus. Ayo, Dik. Dik bagus. Yoi. Bablas kenapa? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro ayo closing anu kira paket kedua. Iya. Paket kedua.
Kloter kedua. Ya Kloter gini. kedua. Ganti casing. Ini yang punya goyangan keri-keri niki Pak Bos. Yang punya keri-keri ini. Enggak Mas, ini Elsie Junior. Iya, iki kok nganu to? Gubuk Asmara to? Kode Gubuk Asmara. Ora sida. Eh? Ora sida. Ya kosek Itu no ya, tek kesik. tutup Sabar, sik, Dik. sabar. Lah aku selak ingin loh. Salah keri-keri ya, Dik ya. Sinta niku lenggap ojo delik ana muri niku sajake kono sekirate Monggo Mas Gino Minggir, dari minggir, Mas minggir, minggir, minggir. Tabrak minggir Kena Dek, kena Dek. Keri, keri, keri. Sopo? Keri, hei, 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 minggir, ra ngono. Salah. Si goyang keri-keri. Yen liwat aku kelingan biyen tak goleren nek cagak obat tulisan warna abang tondo Nimas Prawan monggo lho bos matur sembah nuwun berkah barokah Sisan gue closing penutupan, Iya. yang terakhir nopo niki? Napa niki lagune? Bosnya nama bos? Cendol Cendol dawet. dawet, gue bagiannya Deva. Nggih. Deva, lagumu kan mau apal cendol dawet tok tore nih. Iya. Otor oto. Duta oto siap. Matur sembah nuwun. Catatan sakjroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi karo merga larane Gubuk Asmara iki masih satu lagi closing diaturne cendol Cendol dawet.